Tapi poso niatmu ngopo ibu Enggak, pasan itu enggak. galih gue bu kayak ndi gue bu kau ndi gue loh ya kau gue nih kau nih gue opo gue jadi neng niat gue jalan niat kini ndi dong bu kau ndi bu bopor neng ndi mulane uang nih kau nih rono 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 nih kau penonton nih ngatur nih kau kau nih rene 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 iki kau gue bener iki loh kau sih bener ini gitu. Nek loro kan kali, telu kan tiga, sekawan papat, limo kan gangsa. Nah, kayaknya nopo nek enam, pitu, wolu, songo, kok terus sedoso, ba. Nah, nek selikur, rolikur, tulipat likur, kok beselawe. Nah, nek pas 50 kok seket. Nah, niku pripun maknane itu mana? Maknane ya, ya wis tak omong tadi. Kabeh ninggone dapur wang. Saya kindang di delok to, nek jenenge sumur 50. Nggih. Arep bapakno. Arep ngaku udud dari ciri sapa. Lah nggih, arep ngaku rangah ciri sapa. Lah nggih kok mboten gangsal dosa niku lho bapak 50 ramine. Wis gawe-gawe to kuwi omonganku. Wis gawe-gawe ne, wis wong iki gawe-gawe wong iki dak aku kok. Wui mbak arah 05 peng 10 ya iso mbak arah 4 tambah 10 ya iso lek kato nuruti kuwi kok 25 ya iso selawe ya iso ngomong kok 20 tambah 5 ya iso kaya blenger nuruti kuwi mbah manfaate tiang niku ngurangi dahar terus ngurangi tilem ngurangi seneng-seneng ngonton iku manfaatin nopo bang manfaatnya kuwi akeh nek terah wong kuwi niat yo manggone kuwi ngurangi niat ora niat iki kur ge pamer digawe-gawe mau apa badhe menggi badhe ambiyuk kaliren nggih tapi nek diangin niat ban iku manfaatnya niat tapi nek niat mergo ngene lho uang niku nek mburu enak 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 ya lali Allah mergo eling enak seneng terus ya lali Allah mergo eling seneng kuwi mulane dikurang lah ngurangi iki mbok gone endi lagi ngurangi kuwi digawa ning gone Allah iki mung aku tanenge iki ki tak kurangi aku kepengin eling Allah iki tak kurangi aku piro demit ya iso wong niate niate pokoke bali ning ngono kuwi niate bali ten kene niat nggih wong ngono iki bali niate nang ndi muga ning ndi kuwi nek ora niat ya padha mawon nggih Mbah ya nek ra lah makane niate kan ya ndeleke kuwi men to ngono lho ngono lho jane niat ki arah-arahnya kemana tapi kok mbok rewangi poso jane mbok pasane apa to aku pengen di kemandian ini di kemandian bae tak ewang poso jare telot lho mbak satu kaku aku lek mulai ku batok lan pedas bacok raja guyang bayi lah telur enggak itu mbak kok cuma mbak tiang Jawa niku kan wonten istilah sesajen nggih mbak ya apa sesaji nggih wonten niku maknane napa mbak terus e maknane kuwi nggih ning percaya dadi wong wis arek roh dianggep kaya wong urip mulane dienane riyo kupat akeh wong guyu kekel ning kene lak critane apa karaku belajarnya saya nggih kupat ketan di kayak kon anu nek anu gue bending tum sate sate coklat nek ketan larung eneng kue nek ketan coklat tuh nah, tapi nek terus majit gendak gendak anu kupat ya serane ngadat ya aku yang ngono lah
Endi ta nang? Ya kula nek darah loro kuwi dake manggone rasa dadi dipadak rasa urip. Tapi lho nuwangone utuh. Tapi tiyang sakniki nek ndamel sesajen ngoten niku terus e mujo setan ya Mbak, mujo jin ya. Lah makane to mriku ngeten to. Saiki raning apa ku jenenge mayit ngejojor mulai nyuk mangan ya ora tumon. Lah ya aneh to ngono. Kuwi piye ndi to parake kuwi? Lah kok koyo ngono. Aku nggih sajen ndang sajene sapa sing bau resa kene. Lah kowe petuk irung ega. Niki lho. Kuwi ngono ki piye nek ngikuti pomono. Gaya wis wong gladah tok to kuwi. Makane kaya ngono-ngono kuwi mang nek ku ngarani bukane kok anu. Dadi wong kuwi pawale nek pau terkentel kempel ya ning niat neh bae. Ya kuwi mung tak omong kuwi lho. Nggih. Kowe iki sajen lho niatmu nek ndi tunggale kowe poso niatmu apa mbok pasane tunggale kuwi lho. Mbok kek ndi kuwi lho mbok gone ndi kuwi lho wis kuwi lho niku kuwi lho. Apa wae. Berarti ning niat kuwi lho niat ki ning ndi to mbok gone ndi mbok bopono ning ndi. Mulane wong niku nek rono niku penonton ning ngaten niku wae. Kowe nek rene iki kowe gum bener iki lho kowe sing bener rene iki lho. Ndak iki lho tengere ning kene iki lho. Kuwi wis sing bener iki ngono kuwi. Dadi roh niat kuwi roh. Wong duwe karep obah naga sampe rasa digawe urip iki mau ngerti. Wis bener rene. Ora jare. Pake ana wong ngobong-ngobong ae mah roh. Menawa lah togel lha kuwi wis dhuwit neh wong ngono kita lha iki lho mane niat kuwi ngono kuwi ya niate golek togel bener ya makane arek niate wong urip tapi nek wis ngerti sing diarani wong duwe iman duwe ngono kuwi lho mulane roh ngono-ngono kuwi meng temoke ning iman kingke bae. Wis nyritakno ya wong sing ndek iman. Iso nyalahno, iso benerno. Nggih. Ngono lho. Nah wong sing Qur'ane muk niat tok totok karo timang ya wis ning kono kuwi mang. Awak anggere ketok marang apik ya wis melok mulai. Toko. Atok. Iku yo padane ngono kuwi ta. Urip awake dhewe iki ya kuwi mung kuncine belajar ngancik ana ing iman. Iya, Mbah. Lah iman wis sangun apa sadar se? Sadar se. Nyadari. Gone ndi yo urip iki ngene dudu takok ya atine. Lah carane iki ya wis ngene akeh contone wis. Nek gak sama salam ya wis jenenge nganggone sadar iki piye to nrimane pandum wis lah masa wis dijanjeni nrimane pandum wis gak dunum nrimane pandum ya ragam kuwi bentukmu kuwi nggih lho irung wis semono arek njaluk sak glugu apa piye kuncine sadar Mbah nggih iya wis nek kuwi terus nyandang oh bae aku karo Allah di apa jenenge di GKI ini ki wis trimo dhuwurku ya siki gedheku ya siki kurang luwih nggone ning pikiran antarane ning rasa karo ning angen-angen ning kulku itu kurang luwih iki nggone kulku tapi dapur wangu gak iso wis kuwi kok iki kuwi jenenge golek ngantek are dadi apa kuwi jenenge iman kuwi nganceki ngono kuwi kae. Orang iso dikurangi, orang iso ditambah. Mergo apa? Kuwi paringan. Dadi awak dhewe iki ra iso apa-apa. Aku dibentuk nang ngene iki bae aku mung digawe wadah. Nggih.
Sampun Mbak Karim nggih, matur suwun ujang-ujangane Mbak Karim. Nggih. Mugi-mugi saged bermanfaat nggih, Mbah. Nggih. Rahayu, rahayu, sagung dumati. Sedaya.